Panggamipun ngenteni buka mriki napa buka mriki? Nggih Kang Mas. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wayu sensi boten sasumimbar jroning kalbu
Nggih. Menika ngantene pundi, Bu? Teng pundi? Oh, niku. Nggih, mbok bilih kersa nderek minggah mriki, Mbak Yu. Nganten nek kon munggah. Lah piye to, Mas? Lah nek engko gak iso munggah piye? Lho ya iso no. Kesel no. Lah kok ning ndi no? Hah? Kok ning ndi? Munggahe ning ndi kok? Hah? Munggahe kok ning ndi, Mas? Ora pelem iki lho, tak. Pelem. Kamu itu belum dewasa. Lah emang kan belum, saya Dan kan masih kecil. nanti saya WA. Oke, nanti kasih tahu di belakang ya. Ya. Heeh, jere ya. Tak kasih tahu di belakang. Ya nanti kasih tahu. Nggih Pak nggih. Tak cilik kepen takok. Kledang kledang kae teko. Ranyat pacet sing tekan Santana nyampur sari. Iki lho bocahe. Mas ganteng mriki. Oh, Mas nganten mriki rene. Pak, jenengan niki koyo nganten to? Bu, Nganten. napa kula pantes kalian niki? Pantes mboten, Bu? Mboten. Pak, pantes mboten, Pak? Blas ta ora ngono, aku kok karo iki didarani takoki wong kok. Dek ape mbok batang ning ndi ngono piye, Mas? Apa mbok batang? Lah piye to jare buke ra pantes lho, blas lho, Mas. Dibaten bae ku ngene lho. Piye? Kacunge kok cilik ngono. Kacunge Kacungnya apa cilik. to, Mas? Kacung ora roh iki lho. Buroh.
Buruh. Buruhe kok cilik men ngono ya. Oh, asem. Masamu mau apa tau mau wadakno ya lho. Lah masa mopo nek du karo ibu-ibu ora pantes. Bu, niki kalih garwa kula. Ora apa-apane. Piye. Iki sak ngene kok. Lah bojomu sakmene to, Mas? Ngene. Bojo aku ngene. Heeh. Berarti penak sing gedhe. Iya mau aku payune sing gedhe. Bedane apa, Mas? Alas kurang kabeh. Lho iya pancene bojom tok gedhe jajal sing cilik ayo mok kene nang padha ae. Ono didol selawe. Lah iki. Ya Pak yo. Lah iki. Selawe ning kene yo Pak yo. Ning kene apa ning kono? Ning Rumang Samuel lho Mas. Apa? Mas. Jarike kok. Oh jarike. Alah monggo Pak 50-50 mawon mboten napa-napa. Jarik. Iya. Tak isine kok. Ya ora no. Oh ngono. Sampeyan Bapake milik kok ketoke Mas. kok genah ya Pak. Sampeyan milik Mas. Monggo lho Mas, 20.000 ora apa-apa Mas tak wehno karo sampeyan. Nggih, Mas, monggo. Mengke derek mriki. Mengke enten notane nggih. Wong iso lumo men ngono. Ya piye Nggih, bacotno. kok Mas. Pokok aja bandingno awak kene aja lho ya. Kaduan. Ora kan yo Baso. guyonan tok to. Iya. Bisa ya. Tinggo tenanan aku ya purun kok. Santai mawon. Aku sing mau. Yo roh. Tenang ae. Yuk. Kledan kae teko seranyut pancen Senggal tembang angen